Bre, Pak RW, ana keluhan apa kadang masyarakat? Piye lho, Dus? Dus emangnya wedhus. Pak Dus maksudnya. Nah, kowe kuwi hormat. Kuwale. Oh, Nah, oh, kuwi ya iki. Kaya petugas upacara hormat-hormatan apa? Kuwi punya sekolah apa sih? Sekolah lah. Hormat pitan kiwa. Nyesel aku milih dadi RW. Aja kaya kuwi lah. Pecat ki. Kan yang anu. Bre. Ape resik-resik masjid. Yo, jare mendekati hari raya apa resik-resik. Iya, tapi kan ini wis dibahas. Tapi kan marbote kan ora teko wingi. Jare ana wingi jare mriyang apa yo. Sikile kesleo. Lah wis diturut burung. Ya itu. Apa nacak parani rumah takoni? Papi. Kae lho sawahe Papi, sukete sembrawut kaya wekmu. Wekku sing endi to? Iku lho rambutmu dicokor. Rambut yo. Sing aja sembrawut kaya Engko wekmu. wis yo engko tak potong iki. Iya kegian lho. Cepet Papi. Yo. Ya mau telepon. Halo. Halo. Oh, Jeng Ayu. Oh iya. Arisan ku sore. Arisan skincare kan? Iya, kok aku teko mono. Ya aku tak nggo pajerone aku kae lho karo bojone aku. Bojone aku sik ngorok. Apa parani be apa Dus? Hari mai. Iya. Ku dus mana sih? Pak Dus. Nah, kalau kuwi lah. Ya wis. Parane hari mai. Heeh. Ya wis karo pelek, aku urung pelek soalnya. Bongan kelengen. Bu Angel. Bu Angel. Angel. A N G E L. Angel. Bu Angel. Bu Angel, Bu Angel, Pak Slamet ning omah. Orang rumah Sini ngendi? lagi dinas. Nang masjid nongko lho. Masjid ra ono, Bu. Ngono lho ning sawah ngono. Sawah. Oh alah, nyawa. Sawah endi? Ning sawah ngono lho, kayak bojoku sing paling ngorak kenteng dhewe, gampang dititeni. Lho aku diterbae apa momen gampang. Aku ora urus sawah soalnya. Ya wis ayo tak ke. Yo. Iya, Bu. Oh, alah rakaton. Boleh gawe lho, Pak. Iku sae to. Iya gawe. Bojoku ning kono. Oh, Parane pe ngono. parani. Yo, ayo parane. Yo.